Mulane kula niku pede ngiyai perkara niku kula mun gadah kesepakatan mbek pangeran wau robana la tu akhizna innasina awah. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, njenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung kudu langsung iki. Lha iku mulane nabi begitu bangga sampai ngendikane nabi gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku ya. Itu hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawain itu hadis sahih. Jadi ku luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Mulane umat nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ono perjanjian mek napa pangeran. Dene iki dawuhe para ulama pokoke ning donya niku mulai Nabi Adam nganti sakniki niku nate diitung dibandingno abadine neraka niku sekitar 8 menit. Dadi jeng ben tiyang nak munteng neraka terus ditakoki kowe ning donya pirang dina iku jare labisna yauman au ba'da yaum paling sedina terus parone dina. Dadi ndelok keberlangsungan neraka sing selawase-lawas sunate diitung niku pokoke uripe sampeyan ning donya kabeh niku dibanding akhirat sekitar 8 menit. Mbiyo lek ngitung pakar-pakar tapi pokoke sekitar pinten? 8 menit. Dadi melarat 8 menit iku ora apa-apa blas melarat napung pinten? 8 menit. Lah ana wong melarat ra betah iku kliru-klirune wong 8 menit ta kok mboten apa? Betah. Aliku wonten hadise cuma mboten sedetail diitung ulama. Ngendikane Kanjeng Nabi teng riwayat Ibnu Majah nak sumben iku wong kafir dicelupno ning neraka. Terus ditakoki mbek pangeran, kenikmatan ning dunya zaman ning dunya kowe bebas sek bebas melakukan apa saja. Dibanding kowe mlebu neraka iku ana artine ta ora? Mboten Gusti. Jadi semua kenikmatane wong kafir sebab nek mlebu neraka dekne ora ana artine mergo muk nikmati donya nang pinten 8 menit. Terus tiyang mukmin sing ning donya wis melarat dina pokoke ora tau seneng, melarat kere ora terpelajar pokoke lara kabeh. Niku dilebokno swarga ditakoki pangeran. Kowe tau ning donya melarat ora? Mboten blas Gusti, perkarane mun roh napa? Roh napa? Swarga. Dados kula suwun liwat ngaji niki ki mbayangno mulane nek dadi wong melarat kudu wali. Perkarane satu-satune cara kira larat donya akhirat iku kudu napa? Wali. Sekali ke melarat gak wali berarti donya loro, akhirat loro. Lan sing sugih ra wali lah wong ning donyane entuk. Mulane dhewe wali-wali riyen niku nyara-nyarane wong melarat gak ibadah. Mergo donya ora entuk, akhirat gantuk. Khosirat dunya wal akhirah, dzalika huwal khusranul mubin. Jadi pokoke sakniki eling-eling nggih, donya niku namung 8 menit dibanding akhirat. Mulane istilah tiang-tiang kuno mau mampir ngombe wis mlebu omah ngombe bali. Dadi sakniki niku diitung mawon donya nampun pinten 8 menit. Ketoke nggih, kula nate ngalkulasi siklusé wektu. Misalnya satu hari teng akhirat sama dengan 50 tahun. Kadang diitung ka alfi sanatin, pinten 1000 tahun. Jadi nak satu hari teng akhirat padha mek 1000 tahun teng dunya, terus kowe urip ning dunya mok 80 tahun. 80 tahun wae ono brangkang, ono macam-macam cek cilik ra paham, ono julu, ono abg, ono puber. Bangkit, mulai rondok mapan niku umur 34, 35. Enggak mapan sidi, anak mulai gede ngawek no. Enggak tuwek meh mati, putu pating kerentil, pirang-pirang, aduh. Enak ini di, urip ngoten niku. Ruwet, ya napa? Ruwet, jadi sepada-pada ruwet, terus balik dengan yang ngeran. Pokoknya aja di keyakinan, nak dunia ku abasa, wa annakum ilayna napa, latur jaun. Terus sama kali sing badhe kula sampeyan utung mriki dawuhe Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar ku termasuk sahabat sing jarang salat sunat qabliyah, jarang. Mergo ku nunjukno mboten wajib. Mergi dekne niku nggih sering tapi mboten sering banget, nggih sering tapi mboten sering banget. Niku menangi tabi'in, niki rungokno malih nggih, menangi tabi'in.
Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabi'in itu banyak menafsirkan innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu. Tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wong sing iman, kemudian istiqomah ala fi'ilil khairat, yaiku selalu nglakoni keapian. Jadi Abu Bakar kalla wa hasya, cek ngawure ke nafsirno kok ideal ngono. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Kula jek apal redaksine Abu Bakar. Laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabiin tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? Innal ladzina qalu rabbuna wallahu tsummastaqamu alam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin la ilaha illallah, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini rosno ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ono wong selalu baik. Ayo sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga. Ukti tu az-zahra ini lam yu'ta nabiyun qabli. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Gini ku Nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah umul kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong kharit itu roh, wong kharit itu ora roh pangeran. Mulane tak nggih Allah sing pangeran niku, iku wong kharit itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku mate Nabi dilatih. Mat umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni na'am. Nggih, tiap donga aku ngendikan na'am. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, Rabbana la tu'akhidna innasina waqtana. Gusti, kula gadah perjanjian mbek jenengan, setiap saat kula salah, niku ampun siksa langsung. Pokoke mbarno, Gusti. La tu'akhidna ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja innasina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gua bloke khawarit gendengi wong khawarit. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah urung salah, wis ana perjanjian mbek pangeran nak setiap salah disepuro. Ra wis penak. Artinya kesalahan itu mesti lan Allah maklumi. Kue sarate setiap saat sering dengar nama Rabbana la tu'akhidna innasina awakhtona. Gusti ampun siksa kula nak setiap saat kita lali atau kita salah. Terus Allah dawuh na'am yo. Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat nama akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame tapi ora paham niku bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku wis ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho tiyang kok mboten salah iku sepundi? Wong terutama wong soleh bodoh tambah potensi salah. Sampeyan saiki tak bedheki. Nak iso jawab lho, terutama sing soleh bodho mesti ra iso jawab. Sing dolim jawabe bener tapi dolim tetep wong dolim. Ana prawan ayu ta rada ayu. Pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal iki. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho jelas lho wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rada ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikelone wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasek, ditradisi no fasek. Iki bakas syariat dong, gih. Nak pangeran hakikat orang nasi ngro. Tapi nak digodoruke, melelek tau mondok, mubalek, perhitungannya anak di pondok no, atau diwarai sholat. Terus rukin ngerti, wong fasek ku godo rondo iku.
Ruhin ranggodo iku yo ora mungkin. Artinya nak ruhin secara syariat tapi pengen rabi kan yo ono prosese, mbok godo, mbok SMS-an, mbok kenalan masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi yo sesuk kan yo ora mungkin. Kowe ngalalo godo yo ora mungkin. Wong godo kok dihalalo. Kowe ngembar wong fase godo yo ora mungkin mergo potensi ape produksi. Wong fase. Lek bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Waduh jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten iku. Kowe nyariatno wong saleh dadi bupati, iku ya ora mungkin mergo parek syubhat parek haram. Tapi kowe ngembarno wong gento-gento sing ora salat ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa to ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Muin diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap ae tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuwap. Lah saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuwap, iku dianggap suwap. Iku asal DPR-e soleh ngrebut saka potensi dikuasai wong dolim, jenenge iku ora nyuwap. Badrul mal dianggap tuku kebenaran. Aku sing tau darani suap kudu istighfar saiki. Lho mboten iki hukum, kula mboten bela sinten-sinten iki hukum. Ayo sampean nak ketemu pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rasi wal murtasi finnar maksude ora ngene iku. Misale ngeten nggih. Niki rungono tenang aja sampai salah. Nak salah ra tak aku murid ning swarga. Nggih rungono nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula utawa di bojo-bojo kula, pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut ruhin. Katanya ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela ruhin. Artinya nak ruhin bayar 5 juta dimenangno ruhin. Nak aku ora bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenangno aku. Aku bayar 6 juta ning hakim iku nyuap apa tuku kebenaran? Sing diarani nyuwap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak iku jenenge riswah. Lha saiki wong do goblok masal angger dikeki dhuwit diarani suwap iku musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon, kowe saiki contoh gampang rasa presiden, rasa bupati, lurah mohon lurah, ana calon lurah. Kira-kira nak menang utayuban oplosan penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah ruhin santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Muin, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Dadi orang nyuwa. Sing diarani nyuwa iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran ya tuku kebenaran bodoh karo jihad ngoten mawon. Ya tuku kebenaran bodoh mek napa? Jihad. Lah nang ngono misale bojone ruhin diculik wong dolim terus wong dolime anak ora mbok tebus ra takakno gen bojomu iki. Aku pengen kek dhuwit nyuwap wae repot. Paham ya? Lha langke nek bojone ruhin diculik terus ruhin kon bayar. Misale ruhin bayar, mau bayar aku haram iku jenenge apa? Ora, ya ruhin bayar iku ya tuku kebenaran. Tuku napa? Kebenaran. Nah, kecuali ngene bojone wong terus ruhin bayar iku akono bojoku. Lah iku nyuwap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong saleh fatwa iku ora seneng. Wong saleh wis pokok ibadah ngenteni swarga wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali sing rusak Islam ku loro. Qasama dhuhrani rajulani sing rusak gegerku mok loro tok yaiku wong soleh ahli ibadah tapi bodoh ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Menan disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar luwe gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah udah anggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sepundi, contoh gampang ana wong pegane itikaf ning masjid, bedino wiridan. Jajal sampean tes sak wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku
anake jenengan badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng, cara jenengan sebuti serabekno nak seneng padha seneng. Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikelodi wong iki nglairno wong dolim tahu fasik, agamane kafaah tahu ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Padha senenge piye meneh. Lha wong alim kan perhitungannya kan detail lima liha wa jamaliya wa hasabiya faswar bidzati din taribat ya dak. Lan kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi ini tukang dalil gitu nggak etika ya, tapi ratu kang fatwa ini udah tetap clear. Jadi beda nyuap abek Badrul Mal itu beda. Ini kisah dawuh Fathul Mu'in kitab semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar, itu jenenge jihad. Sing darani nyuap itu bener jadi salah, salah jadi bener. Lah itu nak dibiayai jenenge suap. Arrosi wal murtasi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar. Lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenah ora malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing saleh lah njaluk duwe. Dadi saleh mangan napa? Saleh. Iku perkara niku. Oh ora iso ra niat ya sing kiai sing saleh-saleh melok bayari ben sing saleh dadi. Mergo nek sing dadi wong dolim agama macet. Paham ya? Dadi jugeman fatwa iku hati-hati. Dadi wong saleh mulai dhisik perkara. Nah, mulai Abu Bakar duka. Sumastakomu iku artine iku aja kok terus ra tau dosa, iku nantang sunnatullah ning liyane nabi mesti ora maksum. Dadi sumastakomu elam yaltafitu ila ilahin ghairihi, gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabi'in, Abu Bakar menangi tabi'in, karepe istiqomah wong terus ra tau salah blas, ora gak ana sing ning swarga. Terus ayat robbana la tu'akhidna innasina didakok endi wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nek ndonga niku sing tenanan dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih Om Auzu. Lan kula niku pede ngiyai perkaraane kula pun gadah kesepakatan mbek pangeran wae robbana la tu'akhidna innasina awak. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho Gusti, njenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung kudu langsung iki. Lah iku mulane nabi begitu bangga sampe ngendikane nabi gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita wis bener di kota tahlilan rame-rame tapi ora dijiwai. Nah, itu saja ini benar ayat itu hadis sahih riwayat bahwa Az-Zahrawain itu hadis sahih. Jadi itu luar biasa. Terus Allah ngendikan na'am yo tak turuti. Lane umat Nabi niku disebut ummati ummatun marhumah, umat sing diwelasi pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa pangeran. Kula nu jeling kula di kanca niku setengah anak kiai, anak kiai tenan mbah bae iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takok lho kuwi anake iki oleh kurang ajar karo ngene. Dene pengusaha juga. Tenang Gus, aku sedih perjanjian mbek pangeran. Jare jebule dekne kuwi pancen senengane duha 2 miliatan. Alasane dekne jare aku wis ngomong Gus mbek pangeran. Wa in kana khabisan fatahhiru. Kurang ajar. Dadi dekne agresif duha jare aku wis ngomong Gus mbek pangeran wis perjanjian jare wa in kana khabisan. Pokoknya sekali mboten bener Gusti jinan bagian nyucekno. Lah dene alasane pede, ketoke donga kula wis mandi Gus. Lah piye kok mandi? Kula riyen melarat saiki sugih wae ing kana kalilan wis fakasiru. Jadi indikasine ya khobisan ya wis fatahiru diasem. Tapi cara kula ana bener e. Daripada kowe yakin donya suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek pangeran. Termasuk ngakoni nak khobisan fatahiru. Ya agar orang haram sing vulgar kaya adol wedoan, adol narkoba, iwa haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lha iya to cara fakilan asu mbok ubah piye carane wong haram aini. Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing sik kena diubah iku kan mutanajis to, barang suci kena
Lah anak ayine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya iku ya sing sing rodok nyrempet lah subhat apa sing tapi nak ayine najis kan. Lah dewe kurang ajare iku nganti ngono dite niku. Wis macam-macam. Ya kerja misale kerja teng percetakan, ya macam-macam ono wong nyetak Quran, ono macam-macam. Tapi ya kadang iku Gus wong nyetak gambar macam-macam, gambar porno macam-macam. Aku takoki hukume ya merem Gus pokoke. Iku order. Lah kok terus no mun kodho pangeran Gus wa ing kana hobisan fatahir jare diasem. Paham gitu, tiling-tiling. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi mboten bahaya. Andaikan dulu semua ulama ijma sumastaqamu artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ana wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Lha iku apa-apaan? Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaan? Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah wong kabeh wong apik diceritakno pangeran dungane wa kafir annasai ya atina kabeh mayit mas yo wali sundul langit didongani yo ingkana muhsinan fazid fi ihsani wa ingkana musian fata jawas anhu tetep potensine Gusti nak apik nggih jenengan tikelno eleke jenengan sepuro ora iso ke donga pepeh walilah Gusti ning apik to lho apik mbam sing roh apik elek sapa la yo artine penting nggih lha iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodho gak menangi zaman Nabi. Jadi karepe donya iku ideal. Wong ora tau napa salah. Lah nek umpama kula salah kok konan jenengan kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten nate wedi. Citra jatuh para pemenah timo salah muruah malah ora wedi blas. Kadang kan nonton kiai wati-wati gak pantas disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat ora pangeran, sing pangeran ku Allah sing dihukum. Kori nawalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar ku sing kiai murahnya. Gus wong alim ning pasar. Lha piye? Aneh, Gus. Wong alim biasane ra ning pasar. Aneh kowe. Bodhone al wong alim to. Sesuk mikir. Wong padha anae kok nyoal amun. Kan dekne wis ndarane aku alim, Gus jenengan aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe. Lha sebutin, bodhone al apa? Wong alim. Kabeh nabi tak terangno wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum layakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Ola wali zaman ana teori muruah wong kiai ning pasar ora pantes, kiai ning dalan-dalan. Iku akal-akalane kiai, ora ana Qur'ane. Tak jamin ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar terus ning pasar terus iku geng jenenge. Kiai sami jenenge geng iku. Geng pasar jenenge.